Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amit, amit, pasang kalimat abdi. Sesepuh pinisepuh ingkang kula bekteni langkung Bapak Panitia ingkang kula mulyakaken. Keparengan dalem nika keluarga agung seni sandi woro ketoprak tri manggala budaya. Namung kepel kamerdekan dasami utawi dedonga supados keluarga agung seni sandi woro ketoprak tri manggala budaya kalis ing sambi kala ngantos paripurnanipun pagelaran. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalian keluarga agung seni sandi woro ketoprak gaya baru tri manggala budaya saking alamat dusun Turirejo Kecamatan Jepun Kabupaten Blora Jawi Tengah ingkang dipun pimpin danipun Bapak Ki Anom Sukono Ciplis. Para sanjening palenggah tamundangan wonten ing dusun Puguh ingkang kula bekteni. Ing dalem menika keluarga agung seni sandi woro ketoprak tri manggala budaya manyukata dhumateng panjenengan arupi tari gambyong Parianom ingkang dipun tindakaken widodari saking paguyuban seni sandiwara ketoprak tri manggala budaya ingkang dipun iringi pengrawit manggala laras ingkang dipun kelwenthah Raka Mas Bagus Wawandono Wiraswara Bapa Suradi dening Pangling Surawati Ibu Sumartin. Para sanjening palenggah ing dalem menika keluarga agung seni sandiwara ketoprak tri manggala budaya badhe minangkani panipun Bapak Panitia ing dalem menika ngersakaken lampahan utawi methik sejarah geger kraton Mojopahit seri perangan Mina Jinggo Nage Janji Sarial Damar Wulan Ngarit minangkani panyunipun Bapak Panitia ing dalu menika ngersakaken lampahan utawi methik sejarah geger kraton Mojopahit Mina Jinggo Nage Janji
Saryal Damar Bulan Ngarit. Dewan Sutradara ing dalu menika dipunastara Mas Bagus Jeksimah Astiten Pakliran, dipunastara Mas Bagus Pujo Asmoro. Pangeprak Mas Bagus Hartono dekorasi panggung, dipunastara Mas Bagus Arif Wijaya. Lampu listing dipun astara Mas Bagus Sarkali. Para tresna budaya minggahipun pendhapu Uti Paraga atekana sepisan gambaraken wonten ing Kabupaten Blambangan. Mina Jingga Burbesmo dipun paragani Raka Mas Bagus Jeki Simah. Angkut Buto dipun paragani Raka Mas Bagus Darek Santoso. Jayun dipun paragani Raka Mas Bagus Anto Wijaya. Waito dening Poyengan dipun paragani Ibu Sameatun dening Diayu Supre Handayani. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Mojopait. Sang Jwita Ratu Kencana Wungu dipun paragani Diayu Heti Ernawati. Patih Lugender dipun paragani Bapak Lulu. Layang Seto Layang Kumitir dipun paragani Raka Mas Sudaryanto dening Raka Mas Bagus Suyanto. Anjas Moro dipun paragani Diayu Ani Wulandari. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Pertapan Paluwombo. Damar Wulan dipun paragani Raka Mas Bagus Pujo Asmoro. Para sanjaning Polonggah atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kabupaten Lumajang. Dipati Menak Koncar dipun paragani Bapak Didi. Para sutresna budaya satengah-tengahipun cariyos pedatipun libur pelawak-pelawak Trimanggala budaya. Raka Mas Kemet Raka Mas Sodik dipun ramekaken artis Trimanggala budaya dipun kolwendah Mbah Pipin Sanjaya. Para sutresna monggo penyandresaning alus paripurnanipun pagelaran kados punika biaripun Kedhoprak Trimanggala budaya minangkanipun Bapak Panitia Geger Kraton Mojopait seri Perangan Mina Jinggo Nage Janji Saharyal Damar Bulan Ngarit. Kula minangka sagotra runtuhan Kedhoprak Trimanggala budaya mbok menawi wonten tumbang Tata Wicara solah lan tanduk boten ngresepaken penggalih dan sami kula saputra sakanaripun. Sura Tira Jaya Ningrat Lebur Tripatuti. Sekali merdeka tetap merdeka, sekali jaya tetap jaya. Lestari ning Kedhoprak Trimanggala budaya. Jaya.
kecodotku. Ratu Mojopahit yung. Boten jenengan iki wau moto-moto kalih kula. Kalih kula. Ngono aku lam-lamen yun.
Sing mimpin Bapak Sukono. Niki sing mimpin sinten sakniki? Bapak Sukono. Oh, Bapak Sukono. Garwane Ibu Ciplis Wargi. Nah, boten mati Dobrak Ciplis Ora mati. Ah. Neng diwara-warana wong liya. Nek ketoprak Trimakala jare mati. Ngaten nggih, nggih sing sabar. Kak, ngene yo. Pripun? Perkara rezeki sing ngatur Gusti Kang Maha. Nggih. Nek pancen Trimakala ijalaken tak yo bakal ana rezeki. Niki pun prontong-prontong pun enten rezeki. Kaya ngono Nggih, niki Rama pun sowan. Romo angkut puto. Kula ingkang sowan anak Anggir Prabu. Niko Patri Pinarak Romo. Istuaken dawuh. Yo, Dawuh. Bapak tolong iya. Nggih. Ramaku angkut puto. Saiki awake gedhi. Seger kecukupan apa sing dikarep kaya. Niki sing jalari jenengan. Sebab apa kok aku jalan? Sak sampunipun panjenengan niki dados mantunipun angkut buta jenengan paringi bondo donya sing akeh nek mangan iki iwak-iwakan. Perkara kuwi aja dibuka yo. Kuwi wadine Romo angkut puto. Ngaten Meneng sawentara. nggih. Romo angkut puto Romo. Kula wonten dawuh anak Anggir. Menapa panjenengan kaget? Kula timbali sepados cedhawa tripatunggon kula Romo. Anak Anggir Wurupis monggih minak jinggo. Dadosaken kageting manah kula. Awit boten titi wancinipun menawi angkut buta ngadhep kalian anak Anggir Wurupismu. Romo angkut puto. Sasampun panjenengan cedhawa tripatunggon kula. Kula aturaken sugeng dumateng panjenengan Romo Maratu. Anak Anggir Wurupismu. Nggih, Kula tampi dawaos sami-sami namung tiyang sepuh kemawon kunjuk wonten anak Anggir Wurupismu nggih menaji. Romo angkut puto. Kula ajeng kandha kalian sampeyanmu. Senajan kula sampun kagungan garwa loro cacahe. Putra panjenengan Romo angkut puto. Waito dereng pengan. Nanging kula tesih kelingan. Jaman gegere Mojopahitmu. Sang Prabu Brawijaya Brahmadijong nate janji dumateng kula yen to kula saged ngremaken negari Mojopahit. Kula dikacak di Mojopahit Sigasmoko lan putrane Sang Prabu sakit dijodohaken dumateng kula Romo angkut puto. Anak Anggir Wurupismu kula nggih tasih kemutan menawi nalika Sang Prabu Brawijaya Bramartunjung ngawontenaken giri Sayenggara kamangka ingkang saged mupu menika boten sanes pun anak Anggir Wurupismu pramila anak Anggir menawi anak Anggir menika namung kepingin daup kalian Sang Suba Siti nggih kencana lajeng yoga kula nggih anak kula waita dalah kuyengan kekiranganipun menapa anak Anggir. Romo angkut puto Romo. Dawuh Kula cedhek kaya pantodring dambangan. Saupami kula duwe bojo 3/5 menapa boten dipun parengaken. Senajan kok bojo kata waton kula saged cukupi. Rambut wonten aran puto Romo. anak Anggir sedaya kula wau namung kumantung wonten ing asta panjenengan. Awit panjenengan menika salah setunggalipun sesembahan kalamun kagungan garwa pinten kemawon mestinipun boten dados kaya kumapa waton anak Anggir Wurupis mau menika adil. Kula saged menika Romo angkut puto. Sasampun kula saged mateni kepumat pewet. Mongko agen kula prangkran kepumat pewet.
menika namung hati pati andaan saking Blambangan. Lajeng dawuh menapa kula badhe ngestakaken anangkir. Pramila Romo Angkut Buto ampun ketangan wonten ing Blambangan. Aki-aki tedhak wonten ing Kraton Majapahit Romo Angkut Buto. Anangkir sampun cetha sarta wijang kepareng tiyang sepuh nuwun pamit lan tambahing pangestu menawa. Kantos Turno Romo Angkut Buto.
cita-cita. Lho iya, Nek lumrahe tiyang gadhah cita-cita menika kang sekolah. Menika sing gadhah cita-cita. Ora mau sekolah cita-cita. Wong kegayuhan dhuwur iku ora mung sekolah tok. Rama karepe ngene atok. Pripun? Karepe Rama. Kowe besok tak katonke dharma bektimu. Ana ngersane Juwita Ratu. Kowe tak tonyol-tonyolke demen bisa dadi Ratu Majapahit. Kula dados Ratu Majapahit. Ratu Majapahit. Layang kumiter dadi patih genteng Rama. Dadi ratu, aku dadi patih. Panjenengan dados napa? Dukun. Malah dukun emo. Dukun kok. ngene lho, Le. Lah wong patih kok medul dadi dukun. Lah iki. Lah kowe ku pikiranmu goblok. Lho lek goblok, Arama mau balui kowe kabeh to, Le. Iya, Ora usah gadekno apa-apa. Ngeten ratu patih mestine jeksa. Ora usah deksa. lho, Lho pripun? Rama pensiun. lah kok pensiun. Nek ora mergawe ngene iki. Lajeng menapa Lah mergane? koyo ndek ngenane ngono kuwi lho. Mergane. Niki kersanipun Kanjeng Rama. Ayo dina Respati manis. Ayo kita sowan kula ngrasa gawe. Meli sowan, Le. Kantor.